Nakes. Aku gak usah banget cepet-cepet. Kayak contoh dong, kayak contoh, kayak contoh. Nah, kayak contoh. Jos, ngono ayo saki awakmu. Ayo, Sid. Aja kleru lo, Mas. Enggak. Aja kleru lo ya. Apal gone ya, Mbak? Aja kleru. Ayo ku tweet. Pokoknya aja kleru. Tata tetak. Sing kaya sampean kok gak muni ya, Mas? Kok gak mandes blas kok. Kok gak penak ngono lo maksud e. Anu, Sejak mas jodoh mengkang mawakannya kalem awalnya itu mantap ijol mik kayak contoh dong, kayak contoh ini loh mas, ini loh mas wah aku ya bodoh ini loh kita enak kok komet diulangi aku yang ini kio loh oh yang ini lah woy enak itu tuh ya kan sama yang sama yang komet sama mau terlalu rono kurang kenceng rene kurang rene iya kan rene kapas gak apal kurang dia kurang sing apal ini kuno kok malahan kok ya iya ayo ayo Malah kaya kok gak bisa kan mas tanggapan ku jamu jamu mas mamula aku ngomong tuh iya musik kira kaya nak paketan iya tuh berarti kita gak paketan ini kita roh gawan ku lo ayo lo ayo hei ayo tata getah jas jas apa no jas jas acur ya acur ya wah apa sama lo bawa gelomok modelnya kaya ngono mas iya kok terus ya. Modelnya ora ora pas nyatane tanggapan berarti badan itu juga mempengaruhi ya kalau badan itu kan tinggi besar gitu langsung penak ngono ya Mas ya mohon hormat Pak Sriati dengan Ibu silakan merapat di piye ngono aku ora pengen ngomong ora penak bisa mana bisanya akhirnya Pak niki dereng sepanipun nggih nggih iki mangke dilanjut malih nggih sejarah kita jos pun toh nganten buatan kados dino iki Cak Komet gih ini luar biasa pengiringnya luar biasa. Ya luar biasa oh luar Buat biasa menika pengiring saking punti gih bung gih cangkaan gih tanor gih ya ampun ayu ayu met ya ya ampun ibu itu loh pacarnya ayu ayu ya met ya ii ingkang kakung gih ganteng ganteng ya mas ya ii gih menika saking cangkaan nyapa tau gini ini ngomong nih kak nginang ini malah mati nih wong ya kan biye ya saya ngapik saya saking pundi bapak ibu ya menikah pengiring saking pundi bu nge cangkaan nge ya abu alhamdulillah matur sembah nubun rawipun nge menikah pengiringnya jalan kompak guyo perukun buat tenen-tenen saya ngerubit dong nge mes kalau remen loh ngantin ini pupunem loh kenapa iso gerak lama kan biye gaudi ngomong ya tenang loh jadi ini foto mat, foto mat. Keluarga dari Surabaya. Alhamdulillah ini keluarga besar dari Surabaya. Saking Surabaya. Nyuwun sewu menawi saking cangan deng dereng ngertos kula kali rencang kula nggih. Kowe kok gerak kaya laris ta modele? Aku ki mbok piye anggere anggere ape laris gerak sik aku. Nyuwun sewu, dereng ditepungaken nami kula nggih menika Cak Dodok. Nami asli kula nggih menika Aldi Aleando Alcantara nggih Bu nggih. Kula saking Cepu, Bu era percaya. Aliando dia kayak tebak ngono jenenge. Jenengan lho yo bener Bu Eno nama itu menyesuaikan rupa Mas. Lho lah aku kurang ganteng piye rupaku yo bagus lho. Lho yo bagus. Lah nyuwun sewu lah nek pacanmu dino iki antarane kowe karo aku tetep ganteng aku. Alah ora isu, ora iso, ora iso. Lah ditakono piyayi cangkean. Tak takono. Monggo. Pripun iki? Lho kok pripun iki piye to? Aku nak takok piye. Ngene lho nyuwun sewu Bapak Ibu, Cak Komet menika ganteng napa elek? Loh, rungu tak gue, rungu tak gue. Ini di sebelah timur, sekarang sebelah barat. Si. Ya, kita tengeri. Ya. Eh, gue ngincem bu, eh, tangan. ngincem. Lalu yang menung sih kono elek. Yo si tak wita. Ini panten rapati bateh tuh, nak kono bateh kan? Oh, bapak sekolah, sekolah tuh. Nuhun sewu bapak ibu, Cak Komet meniko ganteng apa elek? Ya tak. Apa ya tak? Kue rarasin kono kok. Ganteng apa elek? Tekek. Lah iya maksudnya yo tak nyelot kompak ngono lho. Kompak koyo tekek lho. Nyuwun sewu saniki kowe apa yo ganteng? Nyuwun sewu Mas wis kadung maca ganteng ora bodho ganteng. Menika sing anu jujur mawon nggih, menika kok malah kene to. Aku nang kene kok ngaler ra kondo, pake mbok langsung ngene to. Mbak Edi yo ngethek kayak gitu. Ngethek yo kowe sing ngaler. Ya iya kok. Mas Dodok menika ganteng napa elek? Enak semuanya ini. Iya. Dan
Apa enggak? Muni ganteng kok apa muka? Sing di iki kok. Seng niki. Alah, buke ku nang iki. Alah, jenenge Tris kok dadak. Tris sapa kok Tris iki kok ngaku. Apa anake? Lah timbang kowe jeneng Den. Lah kok ya. Kami Den. Oke, alhamdulillah menika teng Sido Bandung. Bandung. Wonten dalemipun Bapak Sariwangi. Sri Adi. Iso Sariwangi mbok kira tes celuk. Nang iki sing kliru jane sampean Mas. Kok iso aku? Nek sampean ngerti iki kudu nggo ngarep jemput bulan pisan aja sampe dirusak karo koncone. Lah sing jenenge kebat liwat ya kowe. Lah nek saurung ngerti kuwi takok dhisik. Eh Bu, nggih. Lah kuwi nang Bu Macak lho. Pangestunipun nggih. Monggo saking Surabaya nggih Bu. Surabaya. Surabaya nang pundi Bu? Wah sambil kerep alah nggih. Bu, mohon maaf. Lali, mungkin kalau di Surabaya bangun jembatan ini bisa dibuat tumbal. Tumbal apa? Ora apa-apa. Oh enggak. Kok ora ganteng iku lho ya apa. Itu weblek kowe kok nguri gemes ra kowe jare. Iyalah, kaya nyawang aku padahal kaya anu ku lho, bojone Andin. Sopo bojone? Lah. Ya Bu, kelo Bu, loro Ibu. Iya nak, Mbak. Kelo, malah wonge nyebut amit-amit jagrak bayi sih. Jabang. Lah yo bayine tike jagang, ra tike jagang glentangan bayi kuwi kok. Ya cah goblok ngeyelan ya kowe kuwi. Goblok ciri sapa? Lah modelmu ngono apa pinter kowe? Lah ngenyeki. Ya jan tak takoki bahasa Inggris. 5 gudel mambet. Alah kowe muni loro tambah telu to? Ora iso. Aku sing ape mbok nekno wis tak apal. Ora kuwi. Alah. Bahasa Inggrise anjing. Anjing dok to goblok e. 2 iya lagi iso sitoke mbayani. Anjing mbok bedhe. 2 anjing. Ya tu dok. Oh, 3 anjing. Dok. 3500 anjing. Eh bosok cangkemku ora iso kok e. Engkang baku. Oh ya Allah, Mat. Aku madhep rene kok nganten lanang, masyaallah. Piye? Aku delok nganten lanang rasane koyo ngoco. Wajah mirip ya wajahku. Ngoco nang sendok. Irunge delok to irunge nganten lanang. Piye? Plek irunge mancunge padha mbek irungku. Teng Mas irungku, Mas. Plek tenan. Anu coba menang Dik. Lah rada ngene. Lah persis. Manggep aku babi ngepet. Loh aja ngaku, kowe kok dicis wong kene tak. Loh kok iso aja ngaku? Lah kowe sekondo aku babi ngepet kok. Aku ora ngomong. Oh iso, iki ditakoki ngantene. Ditakoki piye neh, nek ngantene iki serasa dituturi anger nganten apa anyar-anyar ngene iki wis to santai. Wis ora ngarah dene tukaran ya. Nggih, napa malih niki wae kula ngecek. Piye? Jeding-jeding wis lengkap. Apane selengkap? Loh, jeding iki penting ya to. Ketoke sepele. Pentinge piye? Yen aku nganten anyar ya to. Jeding mung siji. Ya. Aku bingung aku enggak sak dadi nganten kuwi sak urunge poso. Heeh. Lah wayah poso kan yo ngerti dhewe cek mambu nganten anyar. Ya mesti cek galak-galak elok mara tuwa sisan. Ya. Aku bengi jam 2 kuwi yo karepe yo pipis rono. Apa ning jeding? Sering tak goyang jer. Ngono kuwi mara tuwa lanang yo. Bu, pindu. Padahal iki aku ora mek apa-apa lho asline. Berarti mara tuwamu wis apal kuwi. Iya, kuwi sepele lho, kuwi lagi perkara jeding. Jeding iso dadi kaya ngono ya. Aku liwat ngarep kamar ngono. Ngono ta iki. Jadi nyemoni karepe. Mara tuwane piye? Lah iya. Ngono. Mesti diitung 3. Iya. Jenengan ping pinten, Mas? Iya ta kuwi. Pripun, Kang Mas? Pripun, Kang Mas? Nyuwun sewu, menika mase pasangan kalian niki nyari sendiri atau ada pasangan pihak ketiga? Ada pihak ketiga? Lho, dijodohno. Ora kreatif masih aku ae digolekno wong. Ya wong kowe koyo blantik kok. Bojo kok diblantiki ndek enek to piye? Enggak, aku pokoke di suara seser sing kantil ya kuwi bojoku ngono. Kuwi bojo apa iwak sili? Wader. Wader kok. Sayang banget nggih kalih mbake nggih. Alah nek sayang dhek ambung. Alah bocah stres. Iki nek salah ya gak oleh diambung. Lah aku mudune nang umum nek ambung yo. Wo bocah crongoan kowe iki. Kak adikku Mas. Oh adikmu. Kinten-kinten pengen gadah putra pinten Mas? Gasol. Yakin Mas sih? 5. 5. Karep mbake gelem apa ora? Pripun? Mbake gelem apa ora? Jenengan sebagai penampung. Alah kok penampung piye? Penampung piye kok penampung? Lah sing ada ya kene kono karek setor material mulane muni 5. Sebagai pinten 6 ya keturutan. Sebagai pabrik lah mereka. Kuwi sing lho. Ora mendeh-mendeh. Sebagai yang mengandung. Nggih. Kira-kira piye? Pripun jenengan siap angkrem napa? Alah angkrem iki jane pitik to piye kok angkrem. Siap nggih, gangsal Mas. Siap. Ndane kak kakok. Kakok piye? Bojoku lagi duwe loro lebar sih.
dia. Engkang baku temerkin dari Dedonga Kang Mas. Okay. Mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Iki seneng kula nak daerah Bojonegoro ngetan kok nganggo cara Jawa niki seneng, Mas. Iya, seneng. Nah, wong Jawa ki ya kudu nguri-nguri kabudayan Jawa. Betul. Iki selama 1 tahun lebih awake dhewe ya diajar karo-karoan karo sing jenenge corona. Yeah. Ning alhamdulillah iki sudah mulai beranjak. Dulur-dulur seni wis mulai tanggapan, wis senyum-senyum. Alhamdulillah. Wajah-wajah wis mulai cerah mergo wis iso mikir koko sore ditarik rantang cicilan manci wis siap. Oke, betul sekali. Kadung mek tipi tetak corona yo ki akeh. Betul, ora masalah. Sementing awake dhewe iso ubet liyane. Heeh, iki tugas awake dhewe mbedhel putri Dong Mas Manggolo. Manggolo kalih Dong Mas e jenengan teng mriki, Mas. Mriki, Mas. Manggolo kene, Mas. Kalih Dong Mas e monggo mriki. Manggolone kok beda ya. Terus nang daerah kene, nek nang kulonan kuwi umume Manggolo karo Dong Mas ki sing cek sekolah SMA SMP. Lha iki? Iki kan wis iki mudin sing coke lha kae anu kami tuwa. Mriki, Mas, mriki, Mas. Coba sampean jejer wong loro, jejer loro. Jejer loro, Mas, berdua. Mepet. Mepet gandengan, tangane gandengan. Soteng, Mas. Nah. Delok to, cok ireng, cok putih kaya tipi hitam putih sampean kawak. Kok iso ngenyek wong. Mriki setunggale sampean ndherek mriku. Kulo ireng ya malah apik. Apike kondi ya apik kuning. Wong irengi wantek arang loro ya, Mas ya. Lho dhek asarang ya loro. Kok iki nang Mas emang? Kenapa? Kae lho wong ning nguri kok. Nggih. Wong ireng lantek kondi. Lho iki jarang loro lho to. Jere sapa? Wong ireng ki wis to. Kuwate ra kabrah. Kuwate piye? Iki jarang loro. Lah nek kuwi putih dadak pucet ngono. Pucet piye yo sehat kok. Wong putih ki pinter-pinter contone wong Cina. Ora mesti. Iso gawe laptop, iso gawe HP. Lah wong ireng gawe apa? Paling lemah dimpel-mpel tok kuwi. Yo pinter ireng. Irenge napane? Lho pitik ireng ka iso ngendhog putih dadak pitik putih kan ngendhog ireng. Ngantek dobel ya ora iso ati. Sampeyan iso ngendhog putih. Gak iso. Lho iki bicara ireng putih lho, Cak. Iya ya, realita. Ndang ditakok pareng asma sinten, Mas? Kenapa? Jenenge sampeyan sinten? Rizal. Lengkape Rizal sinten? Rizal Bayu Kurniawan. Lho, jenenge ape? Rumahnya mana? Mbawurno. Mbawurekso apa Mbawurno? Mburno, masih sekolah atau sudah kerja? Sudah kerja. Alhamdulillah, selamat. Gunmu piye kuwi? Cae ra didoyo belas ngono kok e. Yo malah guyu. Padha karo nyak kowe, dianggep kowe iki dagelan no. Ngece kuwi. Nyaku sampean. Ngutang idoni to. Ora bocake tegese seneng gemes ra kowe gemes guyu. Dene kok munyek. Ora ngenyek kowe. Sampean sapa? Nah. Wahyu. Walah pas sampean lahir sawahe payu. Disingkat Wahyu. Wahyu kelas pinten? Gak sekolah. Piye ta? Harus anu mendukung program pemerintah pendidikan. Sudah lulus? Aja sih kok kesusu mentok kok ya. Ya, lulus ya malah apik dan mergawe kok apik. Pun kerja ta? Sampun. Nggih. Sudah punya istri? Belum. Tak golek napa golek dhewe. Wah ya golek dhewe ya percaya. Sampean wis dipacar bro, Mas? Dereng. Oh dereng tak gulena ya, tenang. Anu nyuwun sing bedok, saged anu jumeneng. Sembah dok lak kaplok sisan. Sementingan wedok. Lah mau sampe pasangane kok. Wonte pasangan kuwi to. Sing pacare pasangane mang di. Iki lho ketane nesu. Sing sampean kok klenga-klenga piye to? Kae lho Dong Mas. Sik aja Dong Mas, iki dijogetne sik apik ndi antara nggon mbek gonku. Oh ya urung diterangno lho to. Urung terangno. Iki nek masalah kulonan, Dong Mas karo Manggolo kuwi kudune joget. Heeh. Mergo cucuk lampah ki tugase mbedol. Ya. Mbedol ki balekno mlebu. Nek sampean kok ora gelem joget, ya piye api-api anaten. Swidak apa 70. Kowe iki cucuk lampah apa rentenir jane? Kowe ta dagelan nekat to. Maksude ngene lho Mas, sampean iso bali ning jero omah ning syaraté siji, kudu gelem joget. Nek ra gelem joget ning kene wae. Ayo milih ndi? Joget apa ning kene wae? Ning kene wae. Oh, ya wis kok tak panjer nganti magrib kowe. Kaya suwangan kok. Ayo dijajal kendange Mas, rene Mas. Kowe kok wedi kaya ora ndruwo. Ah, paling apik grup kuwi delok isin delok. Sori, trek iki modele malu-malu tapi kucing. Apik, malu-malu kucing. Lah ya kuwi. Aku wis ngomong to sing putih iki mesti ya ngono kuwi. Mas tolong. Nek ngene iki to, aja ngisin-ngisini aku Mas, tolong Mas. Aku ado-ado ning kene Mas. Kok tak sawer Mas, entung yo. Lho, kok aku torok yo. Ya ora apa-apa latihan rugi we. Mas, kula nyuwun kendange Mas, dikendangi sing rancak Mas. Kita sambut diri dia. Siapa tadi? Ben. Kita sambut sak katokmu. Risa. Ya kor pelungkar, pelungker. Ya. Lah nek
sawah payu ki beda. Wayu, Wayu. Jajal bedane piye? Arek bareng aku ya, Yu. Paling ora gelem. Sampeyan jangan memalukan bapak. Walah bapak pucung lho. Bapak tak warai gerakan joget sing sampean kira-kira gak izin ya. Nah. Santai mawon. Madhepe rono. Heeh. Tendange Mas. Tangane maju. Maju. Jempolnya kita no. Lah ngene iki joget. Lho kruwo. Plulat, plulat. Ayo Mas, tak aku sing nyanyi. Sing tak sayang ilang. Ini ndase yo karemu. Lho Wahyu, tepuk tangan, Bu. Sya, aja isin-isin to, Sya kok. Ora iso kuwi tak pondok kok joget ra gelem to. Wis ngene, kaya kuwi tangan ngene meneng, tangan ngene. Wis ngene, ora sapa tau. Alah, weh terus jempol wedoti jempolmu weh. Ora iki liya, ora kreatif. Ngenyak wong kene yo kreatif. Mas, kendange Mas. Eh Mas, ngene, ngene tok. Ayo. Eh, kru Wahyu. Eh, koyok banyak dari. Kowe iki rumah tangga murusi dhewe, tak lindungi. Aku ndek grup. Grup apa? Panji Peteng. Kene Panji Asmara Bangun kok. Wah. Ayo, di jalono artise. Iya. Baik, saudaraku semuanya, siang yang sangat luar biasa. Oke. Okay. Kita bersama didukung sebenarnya ada audio yang sangat menggelegar, ada BSR Audio. Men sewu, Mas. MC kados Pak Ragil wae lho. Yo, ngono no. Lah iya. Gedhi wong ki iso kae iso foto suarane gedhi ngono. Madhep syuting yo. Yo, yo. Kurang gedhi, kurang gedhi. Yo, kurang serak, kurang serak. Bersama. Serak Siti ngeten ngeten. Siapa? Ngeten Siti, ngeten Siti. Tambah ngeten ngeten. Ngeten nang ngeten nang. Kena apa kowe? Kowe kena. Hayyala sholah. Ora kesusu. Kok terbuk adan iki kira. Lah wong MC kok meromo terus klimbu. Masih ngenyek ngantene. Ngantene kok masih ngenyek, masih ngenyek. Pengen ra kebayar to piye kowe? Kowe dicenteni to. Jack satu loh. Lo. Sing apik le disaksikan Bapak Sriati sekeluarga. Sriati sekeluarga nggih. Baik hadirin supaya berbahagia langsung saja tampan di artis cantik. Lagi teko ayo dewe di rupa-rupakno. Iya to. Langsung metis metu rokok sing jenenge rokok srengenge. Surya. Ya yo Surya yo srengenge kuwi. Kita panggilin Surya yang satu ini. Aduh, piye to kok malah penyanyi yang satu ini. Penyanyi yang satu ini. Yo, ada siapa lagi kalau bukan? Ini dia, Brodin. Iki ora. Gak Brodin to. Wedok. Gak kira kaya Brodin iki. Lah iki nyelak. Nyelak. Ada si cantik. No. Nobita. Wajayun. No way. I love you. Aduh nekat bocah kowe debok ngono geget. Debok piye? I love you artine opo kok? I love you bahasa Inggris Mas, ora tau sekolah. Artinya? Artinya aku cinta padamu. Wis komet utekem. Dadi iso komet. Lah kowe nek seneng aku? Lho, bocah gak tunung. I love you ki bahasa Inggris. Artine? Aku cinta padamu. Aku moh. Aku cinta padamu Mas. Aku moh to. Kuwi I love you. Udah lanange iso. Wis mlaku yuk mangan. Ono nang ngarepan? Mek apa? Tanggo pakan bebek. Kok gregeten aku mbek kowe. Ayo monggo. Monggo Pak Novi. Eh pi. Ah golek bojo ngene iki lho cilik langsing ora kaya kowe bojome bobote 185. Ngenyek. Mlebu jeding lawang ra sedeng. Lho, ngenyek jeding kowe tak brai yo. Jedenge hancur. Aku mari kususu rabi lho to. Lah nyapa? Tontonan sing guru-guru iki kan apik-apik to. Iya to, sah nom-nom ya iki. Wis ora usah dicek kene. Endang. Pintenan Mbak San iki? Lho, pitik barak. Lho, mbok kira iki bakul pitik ngono to piye? Penyanyi to kok. Omonganmu kowe iki kira bakul pitik. Omonganmu kowe iki kok. Eh guyu rambung kok. Mbak Novi. Nyuwun sewu, niki diparingi lagu ingkang rancak, niki kula musuhan. Antane grup Bekicot Gosong musuhan kalau grup Garuda Muda. Berarti duel ngene iki nggih. Nggih, duel Garuda. Garuda Muda. Garuda lak wedok kowe apa ya miber. Lah nyapa? Ayo pup pup pup. Buk. Ya bayangno Garuda loro nek. Anu diparingi sing sing anu sing gampang-gampang ae. Oke, yo. Ada tunjukkan. Ya lagu terbaru saya. Koleksi bersama jenenge apa Mas? Mbak ini. Adiba. Oh iya. Adiba. Yo. Yo, peserta pertama ada Joloto. Joloto. Asik jadi.
Kaya piye? Ya saru ta. Tapi ya menang kene to. Urung kok riset sik pemanasan kok. Pemanasan kek mau ora panas-panas. Si aku tulung, si aku ngisi-ngisine aku to, si. Isin didelok bapake, Dik. Kowe gak iso. Ya wis gak iso ora apa-apa wis. Kowe ngusu ae ra nanggap dhewe. Eh, Dok, kok kok bae menapa tang beda? Bedane piye? Cedakno penyanyi. Ya aku tak cedakno penyanyi. Eh, iki wakit bareng rene. Wis to nguyah ya ben nguyah riset iki. Sopo waju wakit. Ha, kulo. Jadi nanti pacar lo. Ada perona tak calanang tiba i, anu gergeran kok tak terus to. Ayo dah. Wahyu neng anu kimplak kayak duduk gule. Wah, opo gue, naik gue. Ayo. Ayo lo bang, serat mangga. Ayo mas Rizal, serang, serang. Satu, dua, tiga. Apa dijogetnya malah foto dhisik. Tenang, kok pergi diadel-adel. Apaane kok diadel-adel iki gumbel to piye kok? Pakaiane wis bar kan yo di anu to. Oh, yo diganti to tetep. Mbak Nobi. Nggih, Kakak. Ayo, pangsi. Sabda Pritoratku. Pring sliramu. Dong Mas mbok dulit nyapa? Lah kene kaya apa ndelendrak mrene. Ndelendrak piye kaya. Mriki Mbak Dong Mas mriki, pun. Ji. Pun, oh dereng. Ji. Ji. Kurang penak piye to, Mas? Wis penak kaya ngene. Iya. Heeh, Mbak Dong Mas.
Iki minangkane sing rencange temanten nggih kathah, mula sing foto nggih kathah. Nggih, nggih, nggih. Niki terakhir dong Mas nggih, kali iki nggih. Kali. Nggih, ayo dong Mas sini. Sini, Mbak. Kalau sudah, sini. Hah? Kowe diceluk, Pak. Kowe diceluk, Pak. Lha iya. Wis tuwek men, Mas. Lha iya kok tuwek men sampean rong ra kowe kelahiran lagi tahun dek nane. 2001, iya. 2001, pokoknya elengku lahirmu ki usum tikus. Ngawut. Lha piye? Ngawur, ngawut. 2013. Heh? 18. Wah, lagi setahun iso mbrojol metu brengose ndek enek to piye kok 2018. Lah aku tuwek ning jero. Apa ono kok tuwek ning jero? Heeh. Ki geser tengah. Geser, geser. Ya, geser. Sini, Mbak. Geser. Sini, sini. Sampe kok tuwek. Ndak apa-apa wis to, anut ae ora loro, Dadak. Sini. Ini, Mbak, aja alasan. Ini, ini ah. Ini iso angel meneh gak. Wong ayu sing alus, Mas. Dae golekno tampar to. Mbok go apa? Alene nalene piye kok e. Nyuwun paring asma sinten, Mbak? Dini Saptia Cinatu Rofiah. Oh, sapa, Mat? Eh, sapa, Mat? Ya wis padha roe ngono wis. Ya ora ya kudu ngerti kudu mbok sebutne. Ya woi. Ya disingkat sapa celukane? Panggilannya saja, Mbak. Mbak Dini. Mbak Dini. Kayak pernikahan udah. Kok pernikahan apa? Dini goblok. Oke. Oh, film kuwi to. Pernikahan Dini to. Nek napane manten? Teman kuliah. Duh, teman kuliah. Oh. Kuliah temu di bae. Di Stikes Iksada. Walah calon bidan. Oh. Napa? Perawatnya. Perawat lho. Bidan goblok. Lho. Saya ngomong bidan iku kowe, kok aku mbok goblokno? Ya kowe ora tamu ngene. Wong ra ngerti iki mbok takok sik. Ya 5 ora apa-apa ya. Iya ya lah. Nggih nggih. Pun to kok kok enten sing lebone dhewe. Sampeyan apa nggo mentok to? Kok mentok piye to kaluk anu kadone ngono lho. Iya iya. Nek sampean paring asma sinten mbake? Ade Aniza Pramesti. Sampeyan nggih tasik kuliah? Boten. Boten. Nyapa kok ai. Lha aku nyawang ngono glegel. Dek langsung kroso, ngene apa gedhi-gedhi ngono. Napa wong wis gedhi ya gedhi. Sini, mriki-mriki diajeng. Diajeng yen tak sawang-sawang maling jenengan katon cemlorot pasuryaning. Apa kok mataku iki wis kadung seneng karo sliramu wong ayu. Ora ya siwer. Siwer piye moto cek jelas bodo siwer piye to iki. Aku kan tugasnya ganggu to. Duh wong ayu. Duh wong lemu. Wong lemu ngebleki kowe kuwi. Aku ganggu terus. Cobi, astane pun diajeng. Ning ale. Niki jentikan nggo ndelok ndok diajeng nggih. Astane ngeten. Nah. Coba-coba mrene wong ayu sawangan kae ana manuk sing ning dhuwur uwit diajeng. Kae ngono manuke sapa diajeng? Cing-cing. Ora ana apa-apa. Wong nek seneng ya apa-apa ketok wong loro jelas. Lah mosok pendecek lambene kok ketok maneh. Diajeng wong ayu ing kentak tresnani. Ora ana wong wedok ya kejaba sliramu wong ayu. Oh iya. Apa to cah kuno. Waku dhewe. Kowe cakem kok cah kuno. Sik diajeng aku. Cah kuno piye kowe dhewe apa iso? Lah lah wong era 20. Anu dagelan modern ngene yen modern iki apa modern ndrene jajal nek kowe piye saiki kok diaturi dawa ngayu lah nek cah modern apa ya lagu sing saiki to apa kuwi lagune ora apa-apa engko nek ra betah tapuk lambene ya nduk boleh pegang tangannya sebentar maaf ya hati-hati saya... nduk ali-ali milang nduk hati-hati nduk ali-ali milang melihat garis tanganmu suarane kaya Roma ya asem cah iki ini Roma sing nyontoh aku. Oh, Roma nyontoh kowe. Iya, iya, iya. Sepertinya jodohmu tidak akan jauh dari sini. Ya. Yaitu aku. Wah. Sebalaku. Nyebut astagfirullah, Nduk. Allah engkau dekat. Lo. Lagu cinta kok malah azab kuwi. Kuwi lagu mesra kuwi. Tak kira mesra. Ora mesra kuwi lagu azab ning Indosiar kuwi. Lah wong ndelok terus rangkulan ngono iki terus. Wah, aku Roma sing bener ngono lho, cinta. Oh, iya. Iya. Cekli tangane jajal. Kuwi ndodok ben koyo ayo lah ndodok. Ya. Alang aku terus dilungguhi ngene. Ya. Gak kuat. Wis tok kuat. Lah ora pisananku. Pisananmu mbok gowo jere mbok tinggal. Mengi tak tinggal dirubung semut sih. Oh. Sebuah lagu buat kamu. Roma. Sumpah mati bukan maksud di hati untuk meninggalkan dirimu apa kelebon pitik sih gerak juga terus
Blanes. Maksudnya kaya wong percintaan mlaku lho tingeti. Anggit ku takon lho plek lah kaya ndek ndandang. Lah mbok setel ngono ta. Oh, sampean ki ora ngerti apa. Sampean nyeklithek ngene terus mlaku ngene. Contone lho, Jo. Lho ngene lho, kowe aku dadi sum aku dadi mbake. Yo. Sun. Aja men aku meteng piye jajan. Sundel balong. Kok sesep bolong piye to? Kok meneng ora to? Ya. Wong kene meneng. Sumpawati bukan maksud di hati untuk meninggal lihat toto dirimu oh kasih. Ku melangkah pergi karena janji kasih mangan nemopo. Kenapa mas? Misalnya wah mau kubong. Lah nyapa? Wah put. Mikir pak, mikir pak urus. Sama ngendu aku wabut ya. Orang ngerti siapa aku, orang ngerti mangan ku apa. Iki lho. Botok-botok. Sama orang dibocok tau. Golek si model yang ini pak. Iki aman. Wes tau. Tidak ekonomi pasti prinsip ekonomi berhasil. Iya no. Kayak ini ki. Sama orang arah kehilangan sepeda motor, kehilangan kendaraan. Api buah isin tau. Ngejar bu. Akhirnya tunggu sepeda motor. Ayo pak. Eh mbak, anggap aku tukang parkirin no. Ayo kene. Niki nyun pangapunten ingkang sak kata-katipun amargi kula Cak Komet ugi Cak Dodo badhe niki kula ngibur teng pendopo nggih. Wah. Nggih soal e ditimbali Bu Bupati. Oh gak yo ijik rencana iki kan golek ngono. Apa dhewe kan dagelan nekat to ngeyel. Dadi wong ewah-ewah dienggo ngersake nangkep dagelan apa mboten. Kamu sekarang jadi kere. Kita harus jemput bola to. Jemput bola kuwi jenenge wong ngetek ora diundang teko. Nah, zaman kaya uang nanggap mas kalau panjer ini gak ampun dibatal kaya. Nah, saya gak kok. Ya panjer. Uang nanggap nang aku sama apa panjer? Oh, kau so, kau tak panjer ya? Kau coba sampai batal aku. Lu, wik walek sih panjer sih di rumah. Saya kini gak awak di mandiri batal tenan tuh. Oh ya terus aku tanggapan peng 10 manjer peng 10 bangkrut urip kowe. Sorry lho manjer. Niki nyuwun sewu Kang Mas, menika tasih wonten adicara donga. Nggih. Kula menika wedhale awake dhewe dicekap piriye. Oh ngaten nggih. Inggih. Are malah seneng. Iki dilebokno ning anggo cara. Carane? Ya carane aja mung mlaku tok, randuk joget sithik. Contone sampean sing nyanyi aku sing joget. Iya. Iki mbake, iki aku sik sampean. Ayo. Gendang tok, Mas. Gendang tok, Mas. Yo. Mentok tak kandani mung lakumu. Angisin sini alon ngemah wae timbang raine jemberi. Ayo Mbak, ayo. Sampeyan ngarep kene terunggurine Mbak iki, terunggurine Mbak iki. Ayo langsung. Siji, loro, telu, langsung mlebu. Gak usah. Gimana dodok sira diisin. Ayo. Lah anak aku gitu. Mekaten Bapak Ibu kegojekan saking kula sakloron ambo bilih wonten kirang langkungipun nyun pangapunten ing sak kata-kataipun. Monggo Bapak dalang. Tok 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 t